anak lanang anak wedok. Udah siap deh. Lanang, Mbah Joyo nggo sangu mulih. Ayo Mas Mandra, ayo. Sekar budaya, sabar bro. Ayo Mbak E masih sini semua. Gini untung-untungan nasib ape duit kantongan lagi apes petengku krasa kroncongan. Wow kleru to iki tukang tambal ban uripe dalan-dalan kelepangan duwe sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan. Wah iki mesti rezeki teko majadar ban pecah meneh isih esuk rezekine tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk. Sekar budaya pancen oh yeah. Artanto aku iki tukang tambal ban uripe sandalan-dalan golek pangan duwe sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan lagi apes petengku krasa kroncongan. Ayo sini Mas Duman. Ono ban pecah wah iki ono rezeki teko majadar ban pecah meneh isih esuk rezekine tambah numpuk kowe tambah numpuk